Fa ing kulta mongko lamun ngucapno sira hadza utawi iki ilmu fikih termasuk ilmu dunya, ulama fikih termasuk ulama dunya. Ini istaqoma lamun dadi bener, lamun dadi pertelo laka kedue ini istaqoma lamun dadi pertelo laka kedue sira fi ahkamil jirahati ing dalem pira-pira hukume kejahatan wal hududi lan pira-pira had wal hormati lan penempuan nempui ngijoli wa fasril khusumati lan mutus persengketaan fala yastaqimu mongko ora jejeg sira kedue sira fala yastaqimu mongko ora jejeg kedue sira bima indan perkara yastamilu kang mengko ala ing atase ma apa rubuul ibadat seperempat ibadah minasya minyatane poso wa salat lan salat wala fi malan ora ing dalem perkara yastamilu kang mengko ala ing atase ma apa rubuul muamalat seperempat nyambut gawe min bayanil halal wal haram fa'lam warwa sira. Jadi pinginane diaturaken kali Imam Ghazali bahwa kesimpulannya fan fikih niku untuk mengetahui tata cara bersiasah, tata cara berpolitik di dalam urusan mentertibkan dunia, atau dalam menertibkan urusan dunia dan menjaga kerukunan, menjaga ketertiban urusan dunia, yang sehingga ketika di dunia ini orangnya tidak ada yang jahat, tidak ada yang tukang maksiat, tidak ada yang korupsi, semuanya mengambil hak sesuai dengan haknya, menyerahkan kepada hak orang lain. Fikih wis ora pati ora kanggo. Nggih to? Fikih ora kanggo. Rono fikih niku namung digunakan untuk niki jenenge untuk faslul khusumah. Niku memecahkan atau memutuskan persengketaan. Umpama rumah tangga niku wis ora usah ora tersengketa, semuanya saling rela. Dakku, dakmu, dakku. Ayo, dakmu, dakku, dakku. Wis, hati yo. Kayak yang berlaku di masyarakat kita niku kan nggih surapati netepi fikih toh. Mestine wong lanang memberi nafkah 1 hari 2 mud. Sekaligus sing masakno sing lanang tinggal siap saji. Terus bagian umbah-umbah dandangane sing lanang ya sing lanang dhewe, anake bagiane sing lanang. Niki kan tidak pernah dilaksanakan, bahkan cenderung ya wis biasa. Nek sing lanang ya sing umpama sing wedok ya pancen ikhlas. Nah, terus masakno sing wedok, masakno sing lanang ya ikhlas, sing lanang nyambut gawe. Nah, ya wis ikhlas, hasilnya seberapapun juga ikhlas, gak pernah nuntut, tidak harus sesuai dengan aturan. Sing lanang mestine lek melarat niku samut niku 7 on 6,7 sekapan 7 on, lek sugih 14 on, lek melarat berarti 1 kilo. Nah, 7 on karo 3 on setengah kan 1 kilo bujul titik ngoten. Tapi kan enggak pernah diukur sakmono iku wis mitu-mituan. Berarti kan enggak membutuhkan di dalam masalah urusan fikih niki rumah tangga. Terus ora enek wong geger rebutan wangkit, selalu padha ngalah kabeh.
Kaya ngeten iki mboten dibutuhaken fikih. Dan pengadilan nggih sepi. Ora enek wong lapor nang pengadilan. Ya polisi barang ya tenang serasa ngatur lalu lintas kabeh manut lek mengko lampu merah wis mandeg kabeh ora enek sing nerjang. Lha ngeten iki hukum pun mboten wonten gunane, hukum dunya niki mboten wonten gunane. Lah gitu. Karena apa? Sebagaimana hadis musnad itu hadis yang diriwayatkan para rawi-rawi sanadnya muttasil sampai kepada Rasulullah. Niku hadis musnad. La yuftinas ila salah satu. Manusia niku la yuftinasa ila salah satu sing kei fatwa nang menungso niku gur wong telu. Sing membutuhkan fikih, sing membutuhkan hukum, sing membutuhkan pengertian iku gur wong telu. Urusan fatwa ning hukum itu terlalu siji ana amir, yaitu presiden, instruksi presiden, imam. Setelahnya itu kedua ada makmur. Siapa makmur? Makmur itu orang yang diperintahkan imam. Nah, siapa yang diperintahkan imam, yang ditugaskan imam? Ya seperti hakim, Pak Kodi, dalam menikahkan ya Pak Naib, dalam urusan kriminal ya Pak Polisi. Niki wis cukup punan. Kalau hakimnya niku imame wis ngerti masalah hukum, ngerti tata carani, pinter ngaji, nggih niku waqad kanu humul al-muftun, bahwa amirnya ya wong ahli fatwa, imami ya ahli fatwa, makmur sebagai naib. Niki pun beres punan. Ora enek masalah wis ora usah belajar liyane masih ngerti hukum barang karena gunane wis wis imame ya wis ngerti hukum. Terus yang diperintahno seperti kodi, pengadilane ya wis ngerti. Lah liyane umpama ngerti kanggo kaya apa ya, Jan? Lah iki pun beres punan sakjane. Berarti yang ketiga wal mutakallif. Ya niku orang yang mengambil janji, orang yang memberi hukum kepada memberi masukan kepada imam, memberi masukan kepada pengadilan, itu orang yang nambahi penggawean dhewe cara gampangan ngono, orang yang mempersulit diri. Wong sakjane lah imame wis ngerti, gak usah kok omongi. Wis ora usah kok kritik. Ketika hakimnya wis jujur wis gak usah kok kritik, gak usah kok omongi. Cukup niki tok pun orang yang ngaji fikih dalam-dalam dalam hal ini sudah ada gunane. Nggih to. Nah, saiki gunane apa wong sing kono ya wis nglaksanakno. Imame presidennya ya wis ngerti. Terus sing diperintah-perintahno niku yakni petugas-petugas naib ya wis ngerti. Bagian perwakafan ya wis ngerti. Wis napa to yang ngerteni? Kita belajar barang orang tadi pemerintah. Ngeten. Nah, berarti orang yang berfatwa kayaknya gunane fatwa macam-macam. Terus wis nangge kodiyai, wis nangge pemerintah kan ya wis gak usah njaluk fatwa nangge kiai kan ya. Ana masalah apa-apa langsung lapor nangge pengadilan terus diadili. Kan yo kiai kan gak kanggo terusan. Kiai sing urusan ngerti hukum dunia. Dalam masalah warisan wis ora usah tekok kiai, wis langsung panjenengan tekok nangge pengadilan wis dijawab sesuai dengan syariat kan pengadilane wis ngerti agama. Wis kiai sing tukang fatwa kan enggak perlu toh. Lho niki lho yang dimaksudkan Imam Ghazali bahwa ilmu fikih niku urusane dunya tok. Urusannya hanya di dunia. Bahkan karena itu bagi sahabat-sahabat dulu tuh selalu menghindar
ketika ditanya, ketika dimintai fatwa. Tapi mereka tidak menghindar ketika ditanya tentang ilmu Quran, tentang carane masuk ke akhirat. Tapi kalau diurusi tentang fatwa iki hukume piye, hukume ngene ora pati gelem. Ora niku urusan dunya. Terus terang. Urusan dunya niku dikai fatwa. Niku mesti ana sing kecewa. Mesti niku. Karena saya sendiri sering wong geger warisan terus nang omah. Iki mesti ora sing kecewa nih. Mergo sing disalahno sing ngamuk niku ngene. Wah, wis ngoten niku. Lah wis setelahnya dijelaskan kaya ngeten, mungkin panjenengan timbul tanya, ngono lho, ka ingkul ta lek kuwi sik teko. Hadza ini istaqomah laka fi ahkamil jirahat wal hudud. Ini lek pancen istiqomah, ini hanya berkisar. Sebatas menyelesaikan masalah jirahat. Jirahat itu kejahatan saling melukai. Bisa menyelesaikan masalah had. Adilai wong nyolong atau apa itu namanya mabuk dan sebagainya selesai dengan pemerintah. Wal horomat termasuk harus ngijoli, misalnya merusak barangnya orang lain, nah hukumnya harus ngijoli. Wafasil khusumat untuk memutuskan persengketaan. Ini sudah selesai di dunia, tapi falayastaqimu fima yastabilu alaihi rubul ibadat. Namun kita kan belum selesai, belum bisa tentang rubul ibadat. Seperempatnya kitab Ihya yang menjelaskan tentang ibadah. Itu ya fikih toh. Masalah poso, itu kan urusan butuh fikih. Mosok kok arani fuqaha iku ulama dunya tok, kan yo bicarakan masalah hukume salat, hukume poso, tata cara salat, tata cara poso. Wala fima yastamilu alai rubul adat juga tidak bisa menyelesaikan, tidak bisa ditinggalkan masalah urusan fikih tentang adat, yaitu muamalah. Seperti jual beli syaratnya bisa halal bagaimana, barang yang dijual harus bagaimana, dan untuk mengetahui halal haram. Ini kan yang membutuhkan fikih. Tapi kenapa kamu katakan fikih itu gak dibutuhkan? Ngono lho. Lek kowe tekok ngono, dawuh Imam Ghazali, lek kowe sik nuntut kaya ngono, tak jawab. Paham betul? Iki durung ana jawaban, iki dhisik jawabe niki dhisik ngoten lho. Dadi wau niku kalau wingi lek pelajarane. Lah niki ya sadurunge niku kan diaturaken bahwa fikih niku hanya berbicara dalam urusan di dunia, dalam urusan di akhirat kan ndak. Lah sedangkan urusan dunia itu sebenarnya sudah selesai, sebab andai kata sudah selesai, andai kata masing-masing manusia itu tidak berbuat curang, tidak berbuat salah, gak mencuri, gak gosok, niku gak butuh fikih niku. Lah gitu. Lah saiki rumah tangga yo gak saling menuntut. Dikai bonjol sithik karo sing lanang mboten napa-napa, pancen nenek sakmono. Nah, terus mbah-mbah sing wedok niku kula purun ikhlas mboten njaluk apa mboten napa, tir padha irengi, sir padha senengi. Ah, ngeten kan ya. Terus sapa sing lakoni sak kobere monggo. Sing ngeten iki kan nggih mboten geger, mboten napa-napa, mboten butuh kiai. Sampeyan mboten usah butuh terus pundi yai rek ngaten-ngaten lha wis kowe gelem kabeh padha gelem kan yo ora apa-apa to. Sing wedok yo gak nuntut, sing lanang yo ora nuntut. Nah sing wedok nglayani barang sak karepe wis ora apa-apa macane aku ya. Iki mboten butuh kiai. Toh kalau memang butuh karena persengketa niku sudah diselesaikan dengan
3 orang. Aku dengan pemerintah. Nah, ini orang yang berfatwa di dalam urusan fikih atau berfatwa dalam urusan fikih kepada manusia ini hanya melibatkan 3 orang. 3 orang itu siapa? 3 orang itu siji imam, ini presiden sebagai penguasa kepala negara. Kedua, orang-orang yang ditugaskan imam. Ini ku mang Odi, Kapolsek, Kapolres, Kapolda, pengadilan, naib, wabah dua bulan. Dan ketika mereka niku wis ngerti di dalam masalah urusan hukum, wis pas, gak butuh ada orang yang ketiga. Yang ketiga niku ahli fatwa. Kan gak butuh ahli fatwa, wong wis ngerti kabeh. Berarti kita ngaji sampai jadi mufti niku kan ya hanya pihak ketiga. Pihak ketiga niku mempersulit diri yang kowe ora iso ngukumi kok. Wong sing ngukumi ya tugase pemerintah. Aku sing kasih kiai disali fakih oleh diparani ditekoki kan ya ora Dan ketika nanti ditekoki ya gak bisa menyelesaikan persengketaan ya. Karena yang bisa menyelesaikan persengketaan adalah pemerintah. Nah, saat ini di dalam fikih misalnya saya kayak hibah. Hibah niku lek cara Imam Syafi'i bisa sah, bisa luzum, resmi kalau memang diterima. Tapi cara Imam Malik mboten. Hibah niku bisa sah dengan ijab kabul. Ini pernah terjadi. Nah, sehingga sering terjadi kasus mutabani kali mutabana. Mutabani iku wong ngepe anak. Mutabana iku wong sing dipe anak alias anak pungut. Anpung, Anpung anak pungut. Nah, biasanya anak pungut kan dikai omah kayak tanah kan nah. Terus waktu durung mati sing orpung orpung niku orang tua pungut. Opung orang tua pungut. Niki wis ngurmune ya wis mengko iki lha wis mati ya omah iki bagiamu. Wis kok ngamu omah sak tanah iki aku omah iki dek nggonamu. Sak tanahi. Nah, terus mari ngono ya tegalan kae kanggo awakmu. Kayak ngeten iki kan belum diterimakan wong sing ngenteni mati kan ya. Nah, sing ngono tok. Iki lek cara Imam Syafi'i lek durung diterima durung sah. Lek cara Imam Malik sah. Akhirnya niku pernah terjadi wonten daerah Malang. Geger kaya ngoten akhirnya manggil kiai. Nah, karena apa? Sakwise mati temenanan, ponak-ponakane nuntut. Mari kan dianal. Nah, karena ponak-ponakane kan dituntut wong niku. Pamanku mestine sing wari-warise kan iku lah sing dipungut wong liya kan wong liya kan berarti duduk bagihane kan ngoten. Nah, akhirnya geger sah napa mboten pemberian semacam itu. Masing-masing membawa kiai sing siji memperjuangkan pendapat Imam Syafi'i sing gurung sah, sing siji pendapat Imam Malik sing ngarani sah. Lho, kiai ini pun mboten saged mutusaken karena beda pisan. Sing siji ngejak Imam Malik, sing siji ngejak Imam Syafi'i dan kiai enggak bisa memutuskan. Niki mufti. Tapi lah kita tentang pemerintah pengadilan diputuskan pengadilan, apapun mazhab pengadilan harus diikuti karena hukmul hakim yarfa'ul khilaf. Keputusan hakim itu bisa menyelesaikan persengketaan. Dulu kayak ngene kan berarti orang yang alim fikih di dalam masalah ini kan ya enggak bisa menyelesaikan masalah pula. Hanya ngerti ngoten tok toh. Nah, lho niki berarti Imam Ghazali negaskan itu urusan dunia.
Ngeten. Urusan dunia. Nah, terus lek kowe teko, walaupun urusan dunia nggih bener niku urusan dunia bisa menyelesaikan dalam masalah persengketaan, bisa menyelesaikan dalam jirohah, dan itu tidak membutuhkan mufti kalau memang pemerintahnya sudah pas. Tapi untuk urusan ibadah pribadi, karena ibadah nafsi, ibadah pribadi itu pemerintah tidak boleh ikut campur. Pemerintah tidak punya wewenang ngatur manusia di dalam urusan ibadah mahdhah. Ibadah sing tidak berurusan interaktif, nggak membutuhkan orang lain. Nah ini bagaimana? Nah, kan berarti fikih niku tidak dunya tok, karena tidak bisa lepas dari fikih tentang urusan poso, tentang urusan sholat, tentang urusan muamalah, nyambut gawe. Karena kalau nanti tidak diatur dengan cara fikih, akhirnya mesti ini barang haram dianggap halal, halal dianggap haram. Lah niki kan nggih urusannya akhirat to iki. Ini jarane nih. Jawabnya dari Imam Ghazali, fa'lam ngerti sira. Ngerti yo. Lah kowe tekok ngono. Ana akrobama temen ing temen sedune luwih parek-pareki perkara. Ya takalamu kang gumenang kang guneman, kang berbicara, kang bahas. Sopal fakih fing dalem minalak mali saking pira-pira amal alati kang ya kang utawi alati ku amalul akhirah iku salah satun gur ana telu. Ngerti ya? Paling-paling niku luwih lebih dekat ngono ya. Paling-paling. Bahasa paling-paling itu bahasa apa itu? Lain, jadi maksimal apa yang disampaikan oleh fakih dalam masalah urusan amal-amal yang di situ ono hubungane karo akhirat niku namung 3 hal. Namung 3 hal. Apa? Al-Islam. Ini ku urusan Islam. Wa salat, salat wal zakat wal halal wal haram. Jadi sing ini ku 3 hal. Lah napa mawon 3 hal niku adalah al-Islam niki paling agung. Nomor 2 wa salat, karena salat itu termasuk syiarnya Islam. Nomor 3 wal halal wal haram, urusan halal haram. Kan itu udah terus dibicara Islam. Ya antas saja dan seterusnya, haji dan seterusnya niku jenenge Islam. Nomor 2 urusan salat. Nomor 3 urusan halal haram. Wa idza ta'ammalta lan dalam mari kalane angen-angen sira lek kowe kok ngengen. Nazarul faqihi ing oleh ngangen-ngangeni fakih, wilayah fakih via ing dalam salasah. Alimta ngerti sira annahu temen sune fakih iku layu jawizu ora ngliwati sapa fakih hududat dunya ing watese dunya ilal akhirati maring akhirat. Ngerti ya urusan fikih niku sekalipun berbicara soal Islam, berbicara soal sholat, berbicara soal halal haram, itu hanya sebatas urusan tentunya, tidak sampai dalam urusan akhirat. Contoh dalam masalah ngambil barangnya wong niki haram, dosa, boleh dituntut. Tapi kalau dia itu dalam hati ini ngerti lek sing duwe niku ngalalke. Jadi sing mempunyai itu adalah jelas ngalalke. Dek sing Joko iki yo ngerti, jelas ngalalke, dan memang betul sing duwe niku ngalalke. Kan yo ora dosa to.
Di akhirat kan gak dituntut toh. Walaupun dalam urusan dunia ini kok haram no. Kan bener haram cukup barang wong liya. Tapi lewat sing duweni ku ya ngrestui sing duwe ku ya pamane ya jelas ngalalke, ngridoni, kan gak ada masalah. Berarti kalau halal haram bukan urusan dunia, nah. Sini dalam masalah sholat juga gitu. Dalam masalah sholat gini ku, pokok yang penting netepi syarat rukun. Dalam takbiratul ihram sudah khudur, mbok niku sholate glayang. Glayang niku kok ndindi. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Kira wis cocok karo fikih disahno. Walaupun pikirane nang sawah. Walaupun pikirane belantik. Belantik wedhus. Walaupun pikirane nang pasar. Ini kan fikih kan disahno. Tapi secara hakikatnya di akhirat maka gak dapat pahala, tetap dosa itu. Gak dapat pahala, tetap dosa. Kan berarti urusan di fikih kan urusan dunia tok sah, sekarang kudu nyaur. Tapi karena kamu sholat tinggal layak urusan hati dosa. Ya gitu dari ini. Berarti kan gak sampai tembus urusan akhir, gak tembus urusan akhirat. Wes, contohnya mana? Cara SDSB biyen tapi sumbangan dana sosial berhadiah. Niki lek orang fakir mengatakan sumbangan yo halal wong nyumbang. Wong dhek nyumbang untuk dana sosial kan gak apa-apa, nyumbang dana sosial kan gak apa-apa. Mosok haram. Genetika ya dia kan gak masalah. Itu fikih. Tapi urusan akhirat di dalam hatimu gak seperti itu. Kamu itu bukan tujuannya untuk nyumbang. Tapi judi, dosa kamu di akhirat. Lek fikih, dosane opo? Lek ngaten tak ngene. Nah, karena pakai urusan di jero, itu tutu wilayahmu. Nak nunuk marbi hukum zawahir, hukum itu kurjobone, tak. Ngoten lho. Saniki malih kaya Bitcoin, cryptocurrency, padahal kan raruh ya. Betul seberapa? Ora ro. Duit niku duit koin, tapi duit khayalan. Duit khayalan. Ora zaman sakniki niku ndak cukup dengan fikih secara teks saja. Makanya Imam Ghazali menegaskan yang dinamakan furu' niku arti fikih niku adalah ma dalla alaihil usul bimujabi ma'anin tunabbi bihal ukul, bukan bimujabi alfatin. Di fikih niku harus dipahami dengan hukum-hukum yang didapatkan, dihasilkan dari dasarnya, dari aslinya. Aslinya nopo? Quran, hadis, ijma', asarus sahabat. Tapi sesuai dengan yang ditunjukkan oleh akal, tuntutan makna yang ditunjukkan oleh akal, bukan tuntutan yang ditunjukkan oleh lafaz. Nah, kalau di situ kita menunjukkan yang dituntutkan oleh lafaz seperti ini kuau. SDSP secara lafaznya ya sah, halal secara lafaz. Tapi kan cara ma'aninya dia
Nah, tapi ma'ani kan iki ora ngoten iki. Ma'ani ini jelas bukan nyumbang tapi judi. Demikian pula cryptocurrency. Orang membeli koin niku iso hargane 0 rupiah. Iso gur 100 rupiah, iso 1,5 miliar, bahkan iso 900 juta. Terserah sing mainken sapa niku. Ya wong gede-gede ngono kaya ora tok larang kok padha tuku. Ora es tuku regane murah. Nah mereka niku membelinya untuk apa? Kalau membeli untuk duit-duitan untuk kolektif gak masalah. Tapi gak mungkin nek kolektif niku sampai regane ratusan juta kaya apa kolektif murah ketok. Membeli itu karena untuk mendapatkan spekulasi. Golek barang tak dol, golek ono murah aku tak tuku. Iki spekulasi. Menjual yang spekulasi itu cara fikih gak boleh. Cara hadis gak boleh karena Rasulullah melarang menjual samroh, menjual buah masih dalam keadaan pentil hatta yabdu kata tabdu salah. Hatta tabdu salah, dodol buah yang masih pentil belum mampu untuk belum salah berarti belum mampu untuk dimanfaatkan. Ini tidak sah. Kenapa? Karena spekulasi. Bisa gogrok, bisa bosok, bisa gak panen. Lah sedangkan ini berarti hanya untuk mendapatkan spekulasi. Gak boleh. Tapi omongan, enggak, saya bukan untuk spekulasi. Ini manfaatnya nanti untuk saya mau menyimpan file dan lain sebagainya. Bisa berkata semacam itu sehingga lolos dari fikih. Tapi urusan akhirat kamu nggak bisa lolos, itu loh ya. Nah, niki pinter urusan fikih bisa selamat. Nah kita kalau ngukumin itu jari ini nyerobot urusan fikih kok kamu urusan di tasawuf ini bagian tasawuf. Terus termasuk auto gajian. Napa auto gajian? Panjenengan ya ora aruh. Ora aruh, jelas gak aruh wong desa kok. Tapi auto gajian iki ten Blitar kuwatah. Tulungagung walek kuwatah. Auto gajian iki ngeten, Pak. Panjenengan boleh gelem kon nyumbang duit 1,5 juta. Oh bahasanya saya sumbangkan. Nanti akan disumbangkan kepada orang lain 1,5 juta. Terus di kono tulisannya ikhlas, tidak ikhlas. Oke, ini diganti ikhlas. Tidak ikhlas diganti. Tidak diganti tidak ikhlas. Bahasa bisa ikhlas. Tapi ikhlas aja ini kan gak ada apa-apa toh. Gak ada masalah. Kalau fakih gak masalah untuk ikhlas. Tapi kita nggak bisa lepas dari urusan hati. Wong dhek niku menyumbang 1,5 juta karena kepengin oleh sumbangan. Yang nanti sing main niku jarene sistem yo ora iso sistem main yo wonge kok dianu mengko akan mendapatkan sumbangan 1,5 juta. Nah, ini kalau sing kiai sing nyumbang 1,5 juta kok seminggu mana ngono oleh 1,5 juta. Mergo ben orang-orang padha nyumbang kabeh. Golek wong nyumbang kabeh dadakane sekolah. Lha niki lek cara fikih. Lha kuwi ikhlas tanpa dosa. Ngoten lho ya. Wong nyumbang ikhlas diberikan siapa saja kan enggak apa-apa. Bener. Ini enggak masalah cara fikih. Tapi tetap kita korenahnya nggak bisa untuk ke sana. Yang dikendaki di sini bukan tuntutan lafadznya, tapi makna nih. Kamu bisa nyumbang 1,5 juta karena mengharapkan 1,5 yang masih spekulasi. Loh, ini gitu. Oleh ini fikih tentang kali tiang-tiang. Enggak, saya bukan spekulasi, memang ikhlas. Iso ngoten niku. Lha niki lho, fikih niku hanya dalam urusan hukum dunya tok. Nah, lek fikih niku sampai bicara, enggak itu karena niatmu jelas nang kono. Lah itu kan bukan urusan fikih.
Nah, tapi urusan batin itu sudah wilayah tasawuf. Nah, engko jarene fikih bicara semacam itu diarani nyerobot. Tatawul nyerobot bahasan. Ngoten. Jadi syarat nggih ngoten, zakat nggih ngoten. Zakat. Jadi wong duwe sak nisab niku kan butuh 1 tahun. Butuh 1 tahun. Saiki duit 200 juta. 1 tahun kurang 5 dino duitnya dikena bojone. 100 juta duitku tak kena sampean kabeh. Berarti kan gak wajib zakat terus ora duwe ta. Utawa sampean tak kei 150 juta. Kan gak wajib zakat. Karena apa? Sing wedok duwe 150 juta sik 1 hari. Lah sing lanang wis ora wajib zakat wis ora duwe ya. Mengko lek wis liwat dijaluk maneh kena aku to dadi tenan. Lah cara pakai kan sakit kita niki. Nggih, ya ora tau wajib zakat, ora tau zakat, jadi ora wajib zakat. Tapi urusan akhirat gak butuh mengenangi fikih, urusan akhirat wa makaru makarallah wa khairul makirin. Kuwi lek blidu nang pangeran dibalas karo pangeran. Sesuk nang akhirat ora dilebokno, ora diobong tapi kowe dilebokno tong sing ditong sing diobong tongi. Aku ora ngobong awakmu kok ngobong tong. Pinter ngelah kok. Pinter ngelah. Nah, termasuk nggih saiki sing kuwata maneh di masyarakat. Sing urusan fikih dalam urusan dunia tok, tapi akhirat ini mboten saged gugur lho. Akhirat itu lawan gugur bane krana apa dipolah niku tujuane pancen memolah. Lha wedhus 40. Kurang 1 tahun kurang 10 dina didol siji kan wis kurang to gak 1 dina to. Gak zakat. Mengko lek wis mari tuku maneh. Kan berarti ngitung maneh ta. Jadi iki fikih saged urusan dunia tok. Cuman ketika kamu melayu wong saka zakat iki Allah yang tahu urusan hatimu ini ya. Niki tapi itu wilayah fikih karena fikih niku namung hukum itu. Zahir. Niki sering dipakai oleh kiai-kiai yang ngerti fikih kula kadang sebel niku. Dalam masalah zakat fitrah gawe musala gawe apa. Lah niku dikongkon zakat nang sisi A. Dadi kowe tak gawe fukara ngene nang mimko kena masjid, kena musala. Niku ngite oleh ta ngite. Lah cara fikih aku zakatnya nang sisi A to. Bener dalam kata-kata itu boleh, tapi kenyataannya lek karo si A dipek kok yo ngamuk to. Itu berarti tetap batinnya enggak sah. Lha lho. Terus zakat diupengno. Niki ya enek. Ana zakat diupengno, kafarah diupengno. Kula ya sebel ngono kae itu kan. Tapi yo ben pancen wani tanggung jawab. Zakat fitrah 3 kilo ngene. Kan aku tak zakat nang sampean golek sampean gak kena kono persono kena kono. Nah, mengko kono wis zakat nang aku. Akhirnya 3 kilo anu ya, tak zakat nang sampean aku bilang, "Oh ya wis tak trimo." Kan kula wis zakat. Terus kono oleh zakat aku lho, Rahman tak zakat nang sampean ya. Ya tak trimo. Kan ya wis zakat iki ngono tak zakat nang sampean ya. Terus sampai mubeng. Mulai terakhir harus di zakat nang aku ini kira zakat nang sampean ya. Gaene sing zakat tapi spok kabeh, fikih iso ngeten iki ngarani fikih niki wis spok ora wajib zakat kan ya. Lho saged ngeten iki fikih ngomong ngakal-ngakal ngeten iki kula niku tukange ngoten-ngoten. Tapi kalau memang itu tujuannya kaya ngoten, Allah yang tahu. Niku urusan tasawuf. Wallahu ya'lamu sirra wa akhfa.
Intu betul ma fi anfusikum mau tukhfu yuhasibukum bihillah. Yang kamu sembunyikan di hatimu, yakni kamu tujuannya hanya untuk melepaskan kewajiban zakat tapi gak gelem torok, atau kau tampakkan iki kowe tak zakat yo tapi kok kena kok kono yo, niku kena kok kono. Iki gak sah. Nah, kayak ngeten iki gak sah lek sembayaran jelas ngomong kaya ngoten. Tapi sembayaran dhewe kan ora to. Sah sembayaran. Tapi senajan to semayanan iku sah tetep ora sah, ora sah, ora boleh gak boleh urusan akhirat tetep. Monggo ngapusi yo. Lho. Berarti sekalipun fikih niku berbicara soal halal haram, soal salat, soal zakat, niku sebenarnya namun sebatas hukum dunia. Masih perlu ditinjau kembali di dalam masalah sholat, di dalam masalah batin. Mulane ketika panjenengan bicara soal urusan sholat, sah, jangan hanya sahnya saja. Esensi ini apa kudu khudur sholat tunang pangeran. Karena Gusti Allah dawuh wala taqrabus sholata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Jangan sampai engkau mendekati dalam melaksanakan sholat hatta ta'lamu ma taqulun, sampai engkau sadar apa yang kau katakan. Ini loh. Lah ketika kamu glambriang, itu berarti kamu tidak sadar dengan apa yang kau katakan. Lek ngono dosa kamu karena tidak boleh melakukan sholat semacam itu. Nah, ngene lho. Nah, lek fikih ora urusan iki, pokoknya sementing Fatihah makhraj pas dan sebagainya kan ngoten. Nah. Mulane kadang-kadang nek cara fikih niku wah imame ora fasih. Imame ora cocok, ora fasih kadang-kadang. Nah, iku kandangane fikih. Dan pernah terjadi sinten niku Ibrahim bin Adham. Ibrahim bin Adham niku tiyang sing setiap harine niku lek salat 1000 rakaat. Lah Ibrahim bin Adham niku ingin sowan nang kiai yang memang terkenal kewalian. Dia nek kondang kai wali. Nah, terus akhirnya kepingin sowan. Nah, budal dengan menempuh perjalanan yang sangat jauh. Pas dugi griyane kono di kono musolane pas maghrib terus berjamaah. Nah berjamaah niku wong sing terkenal dadi wali niku ngimami. Lek Fatihah ora pati teteh. Apa lek cara ngeten alhamdulillah misale kok ngeten. Utawa ain nganjuk Siratal ladzina an'amta 'alaihim, nganjuk. Loh, cari wali kok salate Fatihah kok kaya ngene. Ragu. Akhire la kalam wala salam, wis ora matur, ra sida sowan, ora ulun salam, mulih. Nah, sedeng mulih nang dalan dicegat macan. Harimau yang begitu banyak. Wedi. Baikar wedi dipangan macan. Balik nang kiai niku wau njaluk tolong nang kiai sing dek niku ora pati percaya ke kiaiane mergo Fatihah ora jelas. Bar ngoten karo kiyaine didhawuhi, wong kiyaine wis ngerti urusan batin. Lah sampeyan salat kok sing diurus masalah urusan Fatihah, urusan jobot tok ya wedi karo macan. Lah aku salat sing tak pikir jero kok wetan macan ya wedi. Akhirnya macane teko dia ngalih iki tamuku rasa macam-macam kowe ngalih. Macane gundung-gundung mlayu kabeh. Heran sih Ibrahim berat kamu sopo kiai gitu. Kita kan ya sering ya delok wong sing cecek karo pangeran maca bis kuntul barus wong ayu dodol lupis kabeh. Ngono kok ya man.
Mati. Krono apa? Gak mikir jopo tapi jerune. Mulane enek kiai yang selalu cerdas dilayani karo santri nih. Lah santri niki tulus ikhlas bantu khidmah dateng kiai. Karena sangat cerdas karo kiai, akhirnya santri-santri liya niku eri. Terus difitnah bagaimana supaya kiai niki ora percaya karo santri niku. Niku pan bendina diganggen nunu beton, pan dikongkon nunu songo terus dicolong karo santri liyane. Malih karek pitu. Kon nyolong aku bakar pitu dicolong karo santri liyane loro. Terus dilaporno karo kiai lek dheke dipangan dheke. Curang padahal sing nglaporno iku sing mangan Joko. Akhirnya santri niki diusir karo kiai karena ora kena dipercaya. Lah iki wong dikongkon bakar songo ya karek pitu, kan pitu karek 5 karepe piye ora kena dipercaya. Wis dikompor-kompori karo sing nyolongi niku wae. Akhirnya diusir. Setelahnya diusir kiai ini niku pas arep haji, siko santri sing diusir kan dikandani, saking kiai ini pegel. Nah, sedang dikandani terus amara lek kiai ini budal haji kawetun akhirnya nyusul kiai ini apa kalian gawa sajadah ini sajadah diganti laut itu ora ceblok ora kena ditumpai karo muni karo biyen tau dikai wiridan karo kiai ini ya kayuku ya kayumu ya kayuku ya kayumu ya kayuku ya kayumu ya kayuku ya kayumu ngono to ya mandi. Niku sampai di Bangkok terus ketemu kali kiai ini lho. Kok kita iso ngene? Nggih kiai. Lah panjenengan maringi wiridan kula kengen maca niku ya kayuku ya kayumu ya kayuku ya kayumu. Kalian ya hayu ya qayyum ya hayu ya qayyum mandi. Lah saiki macane niku ya hayu ya qayyum ya hayu ya qayyum ya hayu ya qayyum. Kerjabane ya ora tembus. Karena innallaha la yanzuru ila suwarikum, Gusti Allah bukan delok jabamu, ora delok dapurmu, ora delok rejenganmu. Walakin yanzuru ila qulubikum, tapi ini delok di hatimu. Wis ora usah kepengin dilihat baik oleh orang, tapi jangan melakukan yang tidak baik. Lho niki lho. Lah fakih niku urusane jopo niku lek wis ana bukti nyolong ya nyolong. Ngoten. Mulane lek kowe ndelok ning kono, lek kowe mangan baik urusan Islam, baik urusan salat, baik urusan zakat, baik urusan halal haram, fakih tidak melewati dalam urusan dunia. Berarti hanya hukum di dunia tok. Wa idza arabtalan dalam mari kalane ngerti sira hada ing iki layu jawisu orang liwati dari urusan dunia maring akhirat biadi salah satu dalam iki telu lek kita ro dalam urusan poso urusan salat urusan halal haram kurjobone tok fa wa mangka utawi fakih fikari dalam liyane salasah iku azharu to fa wa mangka utawi anal fakih layu jawi zuhud dan dunia figarian dalam yani hati salasa iku haru lah lek nek telu iki ae urusan salat urusan poso sing kata ibadah sing dipikir urusan dunia tok apalagi dalam yang lainnya lebih jelas lek urusan dunia tok ya sakniki poso niku lek cara fikih pokok sing penting ora mangan ora ngombe ora jimak batal wis sah. Tapi sakniki wong ora poso, iku poso tapi rasan-rasan. Poso adu domba. Poso judi. Niki lek cara fikih tetep halal, tetep apa sah. Tapi cara tasawuf kamin saimin laisa lahu min syamilal jo wala atas banyak wong poso luwe. Gur ngelak. Kalau apa-apa kowe pakan dosa khamsun yuftina shaima ana perkara 5 sing batal poso. Pertama an-nazar bisyahwat.
Lah yang poso-poso ora mangan ora ngombe, tapi pacaran. Dan iki termasuk khamsun yuftina shaim ana perkara 5 sing batalno wong poso. Lah termasuk apa? An-nazar bi syahwatin, wasfa wong wedok dengan penteng-teng. Dengan syahwat, dengan birahi. Lho iki batalno ganjarane poso lek cara fikih, lek cara tasawuf ya posomu batal, masalahe apa itu namanya jelas gak diterima. Wong maksudnya poso niku bukan menahan nafsu, malah ngumbar nafsu. Termasuk ghibah rasani batal poso cara tasawuf. Cara fikih gak apa-apa gak wajib qada. Iya, tapi dosane ya mangka. Nah, ini niki sing artinya cocok karo fikih niku hanya cocok dalam urusan dunia tok, urung mesti lek cocok karo fikih terus tembus di akhirat. Ngoten lho. Tiba jenengan salate cocok karo fikih, apa terus oleh ganjaran? Ora niku urusane akhirat, fikih niku cocok sah di dunia tok. Gak wajib qada, Wis gak wajib qada, kan ngoten to kan. Poso wis sah, gak wajib qada, iku fikih. Tapi gak sampai urusan iku diterima apa ora, itu urusan fikih. Nek sampai wong fakih kok bicara semacam ini berarti tatawul. Tatawul itu artinya melampaui batas itu duduk wilayahmu. Wilayah tasawuf kok ngomongno di akhirat diterima ora, itu duduk kamu urusane ya. Nah, niku perlu di dalam tasawuf. Ngeten. Amal Islamu amal Islamu anapun utawi Islam iku fayatakalamu mongko bicara sapa al-faqih fima ing dalam perkara yasiku kang sah apa ma niku saking Islam wa fima lan ing dalam perkara yasudu kang rusak apa ma. Di dalam masalah urusan Islam iki wong iki Islam utawa ora, di dalam fakih wong fakih hanya bicara dalam lahirnya tok. Iki rusakno Islam, iki ora rusakno. Ketika orang itu kafir kemudian tidak membaca kalimat syahadat, iki dihukumi kafir. Nah, cara akhirat walaupun kamu baca syahadat tapi dalam hatinya dia itu mengakui kebenarannya dan ikrar ngakoni, cuma gak dipublikasikan. Iki wis Islam, batine Islam. Tapi lahirnya orang. Demikian pula ketika orang itu mengucapkan 2 kalimat syahadat, wis cukup. Walaupun artinya ora percaya, ngono wis slamet wis nek dunya. Tapi akhirat coba gak ora munafik iku. Lho niki lho, iki sing dimaksudkan nek urusan fikih kan ya slamet di dunya kok tok. Tapi urusan tasawuf dan akidah iki urusan akhirat iki. Ngoten. Wa fi syurutihi lan ing dalam pira-pira syarat Islam ini kudu mulane dalam cara fikih kayak Abu Lahab, kayak Abu Thalib niku gak dihukumi Islam karena tidak mengucapkan kalimat syahadat. Tapi mungkin dia itu mengucapkan kalimat syahadat dengan sendiri, sembunyi, tidak dipublikasikan, sehingga di dalam jobone tetap hukumi kafir tapi aslinya adalah Muslim, kita nggak tahu. Ngerti lho. Amal Islam niki rodok dawa. Niki lek diterusaken nggih. Nggih saged kula tapi kon jenengan kok kae sopan nggih. Pun kula sampai aku serahkan dhateng panjenengan iki sak jam kula matur. Lek enek sing ditekokno, mulai sampean tekok kan umpama kesuwen kan urusan sampean dhewe kan ngoten ya. Monggo lek enek sing ditekokno, monggo. Jadi Pak Hasan niki wau membicarakan soal dawuh Imam Ghazali bahwa
ilmu fikih niku ilmu dunya. Karena urusane bahas sing urusan sampai kok dunya tok untuk akhirat gak direken. Lah tasawuf iku urusan akhirat. Mulane ilmu sing akhirat ilmu hakiki. Ilmu hakiki itu ilmu yang menggunakan untuk mengetahui siapa dirimu. Siapa Tuhanmu, bagaimana cara pendekatan kepada Tuhanmu. Niku ilmu hakiki. Siapa dirimu, siapa Tuhanmu, dan mengetahuilah bahwa kau adalah spekulasi hidupmu di hadapan Allah. Iku loh ilmu hakiki. Ya, Gus ngerti masalah fikih iki kudu ngene. Kamu enggak tahu ya tetep wonge padha itu ora enek masalah. Lah gitu. Wis itu wae ora apa-apa gak masalah. Enggak diputusno Nah, dalam masalah sholat, dalam masalah yogur urusannya job iki sah, ini enggak sah karena tepi syarat, tidak tepi syarat. Apa yang tepi syarat itu mlebu swarga? Ora mesti. Itu dudu urusane fikih. Tahulah kamu siapa, berarti sholat itu bukan hanya menepi syarat, tapi sholat itu pengabdian, bahwa menunjukkan karena kita hamba adalah untuk mengikuti kepada melakukan perintah yang Maha Kuasa. Niki sing urusane tasawuf. Pengabdian, bukan urusan ganjaran. Kenapa? Tahu Tuhanmu bahwa kau nyembah siapapun, kau nyembah dengan cara apapun tidak akan pernah mencapai derajatnya wong nyembah sik panggah. Syukur bagaimanapun tetap tidak bisa mencapai derajatnya syakur, karena kau mensyukuri nikmat yang telah diberikan Allah. Yang kau gunakan untuk syukur itu ya nikmat, yang perlu kau syukur. Terus kau syukuri, yang kau gunakan itu ya nikmat yang kau pengiran, yang perlu kau syukuri mana. Akhirnya syukur juga cukup, syukur mana juga cukup, syukur mana ya ora cukup. Mulane Nabi Musa matur, kaifana syukur kowe ya Rabb desmuni kula saged syukur dhateng panjenengan. Wong syukur gak syukuruna yang tadi lah syukuri, syukur kula ini butuh disyukuri. Terus Gusti Allah dawuh, "Idza alimta annaka lam tashkur faqad sakarta." Kowe iku lek wis ngerti lek awakmu pancen gak iso nyukuri, baru niku kamu diarani syukur. Lek kamu sudah mengatakan saya sudah syukur, itu sih salah. Mergo kamu sebenarnya durung syukur sebab nikmat yang kau gunakan untuk nyukuri ku nek sapa. Wah, aku wis ngungkapno rasa syukurku dengan sedekah sakmene. Sing kok sedekahne ku nek sapa? Ya perlu kau syukur. Iki urung kok syukuri, berarti kowe durung syukur. Wonten malih tentang-tentang mboten. Dut. Mboten enten. Lho bebas niki. Ngaten ya ben oleh ngaji sakmene oleh pira ya ben. Lah nggih lek kula maca tok ya panjenengan kula menurut gak nek gunane ya. Wis ora gelem tekok ya wis kok kene tok mawon. Lah nggih to. Muga-muga sasarengan kula lan panjenengan dapat hidayah saking Allah Subhanahu wa taala, dan apa yang kita dapatkan dari apa yang diajarkan Allah terhadap kita niki dijogo kali Gusti Allah, sehingga ketika kita membutuhkan dikembalikan oleh Allah. Al-Fatihah.